Indah Bumi. Bade Bunda harapan masa Bapak. Kadingaren Indah wa ora nopa. Derek disukani yotro kali bapak. Ean opo ora wedi. Boten. Bakanggur Pak Babinsah kukon ngajani. Gih kudon. Badhe tindak pundi? Badhe tindak harapan masa Bapak. Ati ngarep tindak wae ora numpakake. Nggih, mboten wonten taksine. Dhewean apa ora wedi timbang Pak Cai digelem ngancani. Nggih, matur suwun. Wetangi
turunin miring kok kau lupa. Oh layang layang apa? Sing miring kudu aku ki mau. Sri dalam. Lek turu miring. Piye? Ene sing request lagu ta? Cuan jurek kelingan anak lana ingin tak openi neng saiki ono pintas teko bar kudanan luwe wetenge ngempet liir-liir ning dalan. Enak men urung nyambut gawe. Iya kate piye wong pesene tuan rumahe ngono ya Mbah nggih. Alah ben kerja dhisik ta. Mesane Mas engko kerja semaput ning kene Mas. Seker bisa nyambut gunung desa. Y'all.